Menyala iki In. Menyala tenan iki Ro. Iki kuangen aku iki. Nggih. Suwe gak sowan nang Tanjung ya In. Leres. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Bu. Ya wis ah. Loh, kok mundur-mundur nyapa? Meripaku blereng In. Aku kok kon latihan pengulon terus cah. Iya, Rom. Nggak sugeng pepanggihan sedaya kemawon Bapak Ibu, sedaya kemawon masyarakat Tanjung Sari. Bukan ini Tanjung ya. Tanjung ngono ya nggih. Alhamdulillah. Dangu mboten pepanggihan kalih panjenengan sedaya nganti kangen kula. Nggih kangen banget. Kok dipisah pirang-pirang tahun ya In? Nggih. Nggih niki kanthi acara napa niki sedekah bumi leres nggih. Guyub rukun masyarakat Tanjung mugi-mugi berkah lan barokah. Amin. Dengane muga-muga sedaya mawon iki rezekine masyarakat Tanjung Sari luwah luweh. Amin. Rezekine malimpah ruah. Amin. Rukun kabeh masyarakate dadi bumi sing adem ayem gemah repah lo cinawe. Nggih. Mboten kata lupa ingkang kinurmatan kepala desa ugi sedaya perangkatipun nggih. Nggih. Bapak-bapak, simbah-simbahku, panitia-panitia sedaya. Pemuda-pemudanya mbok bilih masih stay nang desane ya In. Nggih. Biasanya kan kebanyakan nek pemuda-pemuda iki kan wah wis pokoke angger bar bote iki do ucul dhewe-dhewe. Asal gawene merantau, sing gadah usaha muga-muga lancar terus rezekine. Kabaran kula saken tetas libur nggih. Iki sampun wayahe. Mbak bilih wonten pamundutan utawi regas lagu nggih sumangga lho Bapak Ibu simbah-simbahku. Wonten ngajeng sedaya sesuk Tanjung Sari kathah sanget simbah-simbahmu. Pokoke nek mau sensus nganti sore iki ra rampung. Rampung. Heeh, nggih sugeng sonten ingkang saking gabus. Dik Pahrul, Mbak Puji. Halo. Mbah. Napa niki? Apa? Keliwat kangen nyanyi dhewe. Apa iki lagu keliwat kangen iku apa In? Kirangan aku. Apa iku Mbak? Sing Aku piye krungu pisan iki aku. Mbak, goleki nang HP sik. Ning iki tak aturi sing anu ya In ya. Nggih. Spesiale sesoko wonten desa Tanjung Sari biasanya kelangenan simbah-simbahmu alang gaman to. Leres. Apa ya? Biasanya mbahmu iki lho napa Mbak? Raya Mbah Umbar. Lagune napa? Nyuwun lagu napa Mbah? Mbak Jayati disapa-sapain. Mbah Jayadi mangga ngersake tembang napa mboten? Enggak katresnan. Lho, mosok mboten ada Iki kelangenane kacu kuning wis tak nyanyi. Nah, kan masih ada dua. Nek ora asmara ya Kangen kangen ati. ati. Angin aja atur sik soalé wiraswarana manggil bertayupan ki karipan berkate. Karipan terus. Iki tak aturi wonten ninggal katresnan sik ya Nggih, sunane Mbah Mombar Mbah nggih. Mbar. Ya monggo. Monggo. Aturan. Semangat Mbak Sari. Ya, nirmala mengko. Mbah Garna. Mangga lho Mbah. Kula ampun teng mriki Mbah. Yuk. Dalem Pak. Pak Rete. Rete. Kangen ning ati nggih. Nyanyi ya In. Nangis Matur suwun ya. atiku nalika sirmu
lakoni nek ku mendel kemawon. Nggih. Namung nyangoni Mas Agus. taun nono windonono tak anteni ing bojo ing tresno mongko bebasane mongko ton katon sliramu wae. Ojo lali pawelingmu ngogemono kentas janji-janjimu aku kang setya satu Mbak Wiji. Ya orang anteni nganti saiki Wahyu Manggala. pamundutan wonten ninggal kados sampun kula terus simbah-simbah kenging saking Tanjung Sari piyambak nggih In. Iki mau ya disangoni Pak Rete. Pak Rete. Sunane kangening ati. Kangening ati. Mbak Mujayati. Mbak Jayati. Mergo kacu kuning ya wis bar. Sampun. Kangening ati wis ana sing nyuwun. Nggih. Lara Lara asmara. asmara sanese sanese. Sanese Mbak Mugarno. Mbak Garno. Nyangoni tak tampani Mbak. Tembange menapa langsung ditinggal tok. Matur suwun nggih Mbak Garno. Karena ngenteni Mbakmu Wiji karo Mbakmu Noto. Nggih. Sing maune Mbak Garni lak wonten ngajeng. Ngajeng. Ternyatane ya ngalih kene. Ngalih teng mriki, Bu. Oh, kae ijo apa Apa kae? tinggal imbah iku biasane. Siap aku siap nampani.
Mbah. Kawiji. Oh, tak kira arep nganu. Nyangoni ra. Gitu tenan. Ayo Mas Diandri wonten kangen ning ati nggih. Saiki Wahyu Manggala tukang kendange loro ya, In. Kok iso? Iku duel ape kendang Jawa. Oh, Kodang kuning loro jonggrang nggih, Mbah. tayub nggih. Tayubna iki, Tayub Mbah. napa mboten? Ditayub napa? Koplo wae, sembarang ya, Sembarang, Mbah. ya. Ayo monggo kangen ning ati jus. Ayo mboten ya. Langsung koplo mawon nggih, Udin. Koplo wae. Kangen ning ati pun tayubke. Pak D, nyuwun sewu Pak D. Pak RT nyuwune ditayubke kangen ning ati. Lali aku nek bapak-bapakmu kene iki kelangenane tayuban. Roh ngono mang ninggal katresnan tak tayubno full tayub dina iki. Monggo, nderek mbeksa lho Pak RT. Karek milih ledeke umbruk-umbruk iki teko kabeh. Suwangga. Simbako ingkang saking Druju nggih rawuh. Mbah Wi. Monggo Mbah. Michel. Ya. Mbah, monggo Mbah. Sewindu suwe lawase Tenan. kowe lunga Iya. pamit karo aku dawa ngayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu Iya. Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani bisa sumande ana ning sisihmu just wale
langsung karo sing duwe ya In Ora ya. apa-apa ya, Nang lho. nek wis dimboi biru-biru telu cacahe kalih Pak RT ngono niku Pak Siratu sing mau ning ngelu Pak. Dadi mari ro. Walah ya saya ngelu In opo ana sing. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak RT nggih. Mugi berkah barokah tanduk meneh iki mesti anggere rasa Tanduk, ngono iya ya. dong. Kangen ning ati minggahipun teklek-teklek. Napa Pak? Parang Garuda. Oh Mas Bungkre iso jaring kok pol-polan ya Pak ya. Nggih. Kok tak barengno kalih niku gugur gununge Mbak Garna mungkin kula aturi. Niki kula tak ngaturi Mbak Jayati niki sisan tayubna apa ora lah Mbak. Nek nembang, Mbah. Heeh nembang. Pisan 50.000 kok In. Nek pindho ndak genep 100. Ning pundi? Mbah jenengan kok pindah-pindah to? Monggo Monggo duit nek kalih nembang. kula. Ya Ora monggo. asmara, monggo. Oh, ora asmara. Aman Mas. supe HE lho nggih. HE lho. Sing mau pesen iku ya aja Mbak Jayati. Tukang kendange kok ora duwe pos ora HE lho In. HE pisan 50 lho Din. Ya, monggo. Loro asmara. Golek duit tak penake ngene ya. Ya kadung penak kadung ora ngono cuma paidol lek bong-bong gedeng aku. Ayo. Kadung enak yang ngene gembruyung nek ora ya blas. Semangga. Lara asmara. Monggo Teh. Aduh Sakniki nggih siap nambani kula. Matur suwun.
Niki cita-cita di apa ku jenenge dibaleni ping pira Mbah? Napa ping kalih tok? Ping 5. Ampun ngoten Mbah, liyane kok nek mboten uman pripun Mbah? Oh nggih ngoten. Ya lanjut. Napa? Oh nggih, siap-siap Mbah. Sesuk wis dipanjeri are Mas ya. Lanjut ya. Pira? Aku Matur nuwun. matur suwun nggih Mbah nggih. Mungkin upami wangsul atus-atus lho Mbah. Rada erek mulane ditiliki karo Mbahmu Jayati ki. Nggih, rada cerak. Heeh, sampun matur suwun. Aduh. Lah aku keserangan-serangan iki. Lapa blonde iki nek ning ngarep dhewe. Blonde arep nyanyi Blonde. Oh nyanyi. Engko tak kok nyanyi ya. Ya, nanti. Aku tak ngatur iki nirmala sik Mas dari Dek Oh Farul. ya nyanyi sendiri ya, Rul. Yuk coba Oh Dek Lilo Farul. aja, Lilo aja. Oh lagunya ya ono Lilo Mang. Diganti Lilo aja. Diganti Lilo. Oh iya Iya, iya monggo. Mbak ganti Lilo. Nyanyi sendiri ya. Oke. Ya. Nih, Mang. Lilo Mas sidane Mas. Cowok. Ora iki ora Mbak Jayati ya. Nek kadung ngono kok ya seneng atine mlebung, Bung. Aku entuk ndarek kowe tak bagi 5.000. Kowe tok are sing seneng ngono ya, Cing. Ya, monggo.
spesialnya. Lho Bu Tri nggih, dugi mriki nggih Bu Tri nggih. Halo Bu. Walah, dek wingi baru ana ketoprak ngono kok Bu, nakana Bu. Aten sik sih. Nggih. Napa? Oh, kayu nggih, siap. Ngatik ya, gawe. Mbah. Cek foto. Video ya. Sama aku sariman ya. Malah kayak sariman aku, Mas. Pak non corong, Jek. Sampun ngapunten nggih Bapak Ibu niki wau kaselak adan ngasar. Kadose kok mau rampung nggih. Sing badhe ngibadah nggih monggo ngibadah riyin kula tak ketoprak sik. Ayo baris. Yo. Ya baris. Wis dicekeli HP iki Mbah Wiji kon ngedol wae piye HP-ne. Disangoni HP kowe. Disangoni HP aku ya. Monggo wonten podang kuning kalajengaken Roro Jonggrang Pak De. Tayuban no. Nah, Masa muda tudut tok ya gawe barang ngono cah. Yo. Semangga. Pak De. Hae terus kowe. ora iki ora nganggo. Ini tak video kowe engko tak viral. PSS. Video Mbak Wiji gitu loh. Isu awan neng omah wis ora kerasan keluyuran anggolek sing tak sayang. Kleyang tak sawang mencok ning apa kekancangan tak rindik saka kadewan serwi ngoce dheweke ngale pencokan. Gawe pikirku komi seret ireng tak sawang katon manisi tiba bunga yang lakon dadi dheweke ora bakal atiku kakiwan liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora menduk atiku sansaya dudut tak seranani son dikat pute pendu yuk wonten Roro Jonggrang Pak De. Mbak Wiji Mas. Walik Mas. Ayo Mas. Iya. Ayo Mas Udin. Iya. Iya.
ing jagat putra ratu panggeng Prabu Damarmaya Yo. aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang manuta sempun karwa Jaka Udinin aku duwe bebanan candi sewu suwengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu gak turuti Sampun matur nuwun Mbak Wiji katuran tembangipun nggih. Pak D pisan meneh nggih Pak D nggih. Pisan terus gue rom ngono. Sekalian, sekalian. Nggih lha iki piye kadung simbah-simbahmu kelangenane ya tayuban. Nggih. Arep melu nayupi ya Pakai isin ya. Rum? isin. Kok Pak RT mang ya ora duwe isin. Pak RT kewendel. Bagarnya wonten gugur gunung. Nek parang Garuda iku sing piye, Tra? Ya, kok bacotno iku iso ya? Ya, tukang kendang endi? Sing bongkrek sing endi? Oh, jenengan mawang, Pak. Nek bongkrek lagune ya wis ora tak imbohi 7.500 dhek nek ngono. Sama kok mang 1000 mbok ndake 200 lho, cek kurang terima ae ya, Rom. Iya, ngono maneh dhek bongkrek ora trimo kok. Yuk, sus. Monggo. Iya, iya. Yuk, monggo, Pak. Gugur gunung. Trai bongkrek. Dah, tulung dah. Oh, apa kendang jaipong. Linting sik kaose. ayo Lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat papat tilang orangake mesti enggak rambuke golopis kuntul baris golopis kuntul baris golopis kuntul baris golopis kuntul baris yuk ya Bagarna ayo kanca ngayahi karyane praja kene gugur gunung tandang gawe saya rukun
Garuda Pak De. Yo. Lolopes Pak RT. kontol Monggo, Pak RT. baris. Lolopes kontol baris. Ayo Din, ruangana Din. Just Ovi. Just Hey hey Was mesti lansa nyatane Yen sejarah perlu dilestareke Senadyan adoh ana ing kutha caket ana sak pinggiring gunung tasih wewengkon ning pati winong kidul caketing gunung panti petilasane para leluhur do ing muni rineksa nyata misuwur sang kerto pati Ya tolae ngepel kendangane rungokno tanda. wonten parang garuda wite ing pasar legi Pasar legi ya Mas. petilasan dipati jaman semono Guayenge. sumber tambarku walawong gunung kendeng sak kiduleng desa yen pengen ngerti kasunyatane ing desa nggodha iku papan panggon Sampun matur suwun Mas iki Pak RT, Mbak Karna sampun sedaya nggih. Ayo Mas ngatur setengah tembang pungkasan nggih kalih ngranti Gusti Putri. Wonten kayungyon. Nggih. Koplo ae sakake aku. Aku seneng keplakane mantep Pak Ro. Keplakane sing di telu iki tukang ndang kabeh lho, In. Iya ya Rom Sing ya. kendang Jawa apa kendang Sing Jaipong? gurinan iki mau muantep. Ya cegbongkrek iku Heeh, ae. sing bapake niku nggih muantep. Nek bapak niki kulinane kelenengan In, campur nggih. sering kados ngaten. Nek Dadi Udin? Nek Udin kulinane iku Ngeplaki wong. ngeplaki wong nek dipenjeret terus piye? Iya, Ngeplaki iya. bokonge wong. Oh iya Ya, ngeplaki. Kayung yon Mas Heri. Bener. Sisi sapa nelen bedem sudem. Oh, besbok saya mau takon apa? Oh, kok nek takok keplakane besok dong. Sing tak kondo iki kendang Wes Jawa tau karo kendang dikeplak ngono kok, Jaipong Sok. sing modele kondo kok mata kok kendang DTX barang lho Palingane ya. do menang nek sudem protes dhewe ijazah sitok Mbak iku besok. Besbok iku ora ngeplaki ndudul tok muni. Ngono tok muni. Yuk Mas kayung ya. Ditundul tok es metu suarane. Ayo Mas. Mesti elek nek dudul iku. Dudul. Malah Ayo Mas. Ayo terus.
Gedining nggonku kasmaran ana ora krasa ayo Mas Edi. Gedining nggonku kasmaran ane ngomong ora kasar ora eleng diwasetan datang kesempatan. Jekan semeteng ya kula sak kados libur mungkin dalu kula jengake iki Bapak Ibu palenggahan iki ndi. Kok gitu sih?